Iki sing jenenge jempol mengsle. Jendhek musikal iki ana pira? Kudune kaos kaki iki genep. Jendhek iki sing dileboni iki ana 5. Aku kok selip siji. Ora siji, Bu. Mengsle. Oh, mengsle. Oh iki kok jempol ya. Jempol ya ana sing mengsle to, Bu? Ana. Asik. Asik. Gliyer. Iki tak urus iki. Jane jendhek musikal iki ana pira? Iki sing jenenge jempol mengsle. Jendhek musikal iki ana pira? Kudune kaos kaki iki genep. Jendhek iki sing dileboni iki ana 5. Aku kok selip siji. Ora siji, Bu. Mengsle. Oh, mengsle. Oh iki kok jempol ya. Jempol ya ana sing mengsle to, Bu? Ana. Padha ngene dalange sok mengsle. Delok sik, delok madhep rene. Nyo. Oh, gak. Mau kok kaya ana sing ora klebon siji. Wis tak lebokke nek. Oh iya. Mbok didelokke so nek ora ngawur ora. Jendheke digrayahi, dilebokke ning nggon kaos kaki dipaske. Ana sing kurang weruwe ngono. Oh iya weruh. Mas paling kendangi, Mas. Yo, ayo, Bu. Kon ngopo nek Mrono karo joget. ya pe ngarep Ibu sih. Nggih, matur nuwun. wis le mumet sirahe. Ayo rumah aku. Iya, ning ya pancen yo presiden penari kudu ngono kuwi. Nek gamelane isih muni, kuwi dheweke ora kena meneng, berarti pementasan itu masih ada. Iya, ora kok sak kepenake dhewe gamelane isih muni kok wis meneng, kuwi jenenge urung anu soalé. Jenenge profesional. Iya. Nek ora ngono kuwi tegese urung anu maksud. Sing marahi sinden dadi tresnani ya ngono kuwi. Iya. Sinden ki begitu ngedep gamelan ki wis kudu meneng. Engko gamelan muni wis kudu joget atine men trasa seneng. Ya, mergane nek ora ngono tegese ora profesional. Sinden ngedep gamelan kok atine sedih kuwi ora bakal iso keluar dengan nek nembang ora bakal iso tekan ati. Mergane nek gamelane isih muni iki tetep kudu gelem joget. Wes ya Sen, Seno. Wes.
Wis sing jeneng sinden profesional ki wis. Wong tuwaku dolanan. Ya iso gawe seneng atiku. Senengku macam-macam. Waduh nganti menggok aku. Mergo guyu ya iya.